Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus sholati wa atammut taslimi ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan amin ya rabbal alamin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa ba'du, faqala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Wassalawatu al-masnunatu, wassalawatu lan utawi pira-pira salat al-masnunatu kang den sunnahake. Wa fi ba'din nusakhi lan iku tetep ing dalem sebagian naskah wassalatu lan utawi salat al-masnunatu kang disunnahake. Jadi redaksi sing diagem teng mriki as-shalawatu al-masnunatu nggo jamak nggih. Jamak napa sing akhire ketambahan alif ta jenenge jamak muannas salim. Napa jenenge jamak muannas salim. Lah sing sebagian naskah was-shalatu al-masnunatu ya iki pakai mufrad. Khabare was-shalawatul masnunatu khamsun. Khabare iki khamsun iku lima perkara. Jadi salat sunnah ada 5. Nah, tapi niki nggih mboten napa jenenge secara keseluruhan, nggih hanya nyebutke sebagian mawon karena jenis salat niku kuatah sing sunah-sunah nggih kuatah. Napa rupane al-idani rupane lima sunnahan niku wau. Napa al-idani rupane itloro. Ai salatu idil fitri tegese salat id fitri, idul fitri. Wa idil adha lan salat idul adha. Nah, terus nggih 5 salatan. Dadi salat sing disunahaken niku ana 5. Nggih 5 wis tak jelaske bahwa 5 niki mboten keseluruhan nggih. Akan tapi cuma nyebutke sebagian mawon. Napa mawon? Yaitu adalah 2 salat Id. Nggih 2 salat Id. Nggih yaiku salat Idul Fitri ambek salat Idul Adha. Lah disebutke oleh para ulama nggih termasuk teng Hasyiah Bajuri bahwa sebagus-baguse salat sunnah niku wau iku nggih salat sunnah sing 5 niki iku adalah salat Idul Adha. Napa? Salat Idul Adha. Idul Adha terus badhe niku salat Idul Fitri. Yes, yang paling utama adalah salat Idul Adha, terus salat Idul Fitri, terus salat gerhana matahari, terus salat gerhana rembulan, kemudian salat istisqa njaluk udan. Nah niki urutane dalam keutamaane iku. Jadi dikomentari Imam Bajuri teng mriki sing disebutno soal idani salatu Idul Fitri wa Idul Adha. Nah niki janjane sing luwih utama niku nyebutke Idul Adha, Idul Adha wa Idul Fitri karena salat Idul Adha niku lebih utama daripada salat Idul Fitri. Salah kulihal pokoke loro niki iki salat sunnah, nggih salat Idul Fitri ya salat Idul Adha. Nah, salat Idul Fitri tanggal berapa salat Idul Fitri? 1 Syawal. Nah, salat Idul Adha 10 Zulhijjah. Ya dieling-eling niku. Wal kusufani lan salat gerhana loro. Ai salatu kusufis syamsi tegese salat gerhana matahari wa khusufil qamari lan gerhana rembulan. Nah, jadi di antara salat sunnah yang berikutnya adalah napa? Yaiku salat gerhana loro. Lah engko nek matahari iku nggawa kaf kusufus syamsi.
Nek rembulan iku nggawa khusuful qamari. Paham nggih? Lah ning kene iki disebutno al-kusufani nggawa kaf karone iki untuk litaghlib, istilah engko litaghlib. Ya menangno kusuful qamar daripada kusufus syamsi daripada khusuful qamar. Ya. Istilah litaghlib ya. Jadi sholat sunnah yang berikutnya adalah grono matahari ambek grono apa? Rembulan. Ya, nah pas wae grono iki mulaine kapan? Mulaine pokok ana sebagian matahari atau sebagian rembulan niki wis mulai ketutup, maka di situ sudah mulai disunnahno sholat gerhana. Lebare kapan? Yaiku nek wis kebuka kabeh, wis normal kembali. Niki kesunahane wis ditutup, artinya wis mboten disunahno meneh. Ya niku ngoten. Wal istisqa ulan salat jaluk udan. Wal istisqa ulan salat jaluk udan. Ai salatu tegese salate istisqa. Jadi salat napa jaluk udan. Kapan suwe ora udan? Nggih, maka disunahno napa salat istisqa, salat jaluk udan. Ya engko ki ana khutbahe barang. Ateng rumiyin iki kula nate rumiyin. Wekdal kadose saemut kula Mbah Jailani desa Sugeng kadose. Nggih. Ndok biyen pas zamane Bakir ta sapa kae nggih derek wes. Ya, niku derek salat teng mriku, teng lapangan nggih lapangan Desa Bermi. Nanti nglampahi napa salat istisqa. Nah, saniki udan terus saniki. Nah, wae udan terus ya aja salat istisqa, utawa didres malah bingung sampean. Banjir repot ya. Jadi salat istisqa niki sunnah hukume. Nggih. Terus 5 iku mau urutane pripun mau urutane dalam keutamaane pripun? Apa mau pertama salat Idul Adha terus badhe niku salat Idul Fitri, terus badhe niku gerhana matahari, terus baru gerhana bulan, terus badhe niku salat istisqa. Niku urutane keutamaane ngoten. Wasunanu lan utawi pira-pira kesunahan utawa salat sunnah nggih. Ya at-tabiatu kang ngikuti apa sunan lil faraidi maring pira-pira salat fardu. Wa yu'abbaru lan diredaksikno, ditakbirkan, diredaksikno. Anha saking asunan at-tabi'ah lil faraid aidon halimna bisunnati kelawan sunnah ar-ratibati sing ar-ratibah. Jadi napa jenenge diredaksikno, ditakbirkan iki jenenge sunnah ratibah. Sunnah ratibah iku sunnah sing ngikuti salat fardu. Mbah qobliyah, mbah ba'diyah niku jenenge napa sunnah ratibah. Napa jenenge sunnah ratibah? Salat sunnah ratibah. Engko ana qobliyah. Qobliyah iku artine dilakoni sadurunge salat fardu. Ana ba'diyah, artine dilakoni setelah salat fardu. Ya. Wahya lan utawi as-sunan at-tabi'ah lil faraid sab'ata asyara iku 17 rakaatan apane rakaate. Jadi salat sunnah ingkang ngikuti salat fardu baik yang qobliyah maupun ba'diyah totale niku wonten berapa? 17 rakaat. Berapa? 17 rakaat. Ya, meskipun tidak semua 17 rakaat iki dinamakan sunnah muakkadah nggih. Dinamakan ratibah sing muakkad disunahno temenan. Ndak. Nanti juga dijelaskan dari 17 niki hanya 10 sing sunnah muakkadah. Nggih. Sing liyane iki sunnah biasa, mboten muakkadah, mboten dikuatno. Sunnah sing dikuatkan mboten. Napa rupane 17? Ya rakaatal fajri rupane 2 rakaat fajar. Maksudnya 2 rakaat fajar maksudnya napa? Qobliyah napa ba'diyah? Qobliyah nggih. Karena salat sunnah fajar atau salat fajar ya maksudnya.
salat fajar atau salat subuh niku boten diangsali napa jenenge ba'diyah nggih. Ba'diyah niku boten angsal nggih. Sing angsal nggih qobliyah mawon nggih. Ba'diyah subuh niku boten wonten, sing wonten adalah qobliyah subuh. Rakaatul fajri rupane 2 rakaat salat fajar, salat sunnah fajar. Artinya qobliyah 2 rakaat qobliyah napa subuh. Ya sampean tulis rakaatul fajri 2 rakaat napa qobliyah subuh. Wa arba'un lan petang rakaat 4 rakaat qabla zuhri ing dalem sadurunge salat zuhur. Nanti qobliyah zuhur 4 rakaat. Wa rakaatani lan 2 rakaat ba'daha sak ba'dane salat zuhur. Ya, dan 2 rakaat ba'diyah zuhur. Ya, tapi disunahno tambahi 2 rakaat meneh. Jadi 4 rakaat. Ya, wonten teng setunggal hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dan ditashih oleh beliau, dianggap sahih. Man hafadha ala arba'i raka'atin qabla dzuhri wa arba'in ba'daha harramahullahu 'alan nari. Ya, barang siapa ngelanggengno iki wonten teng hadis Kanjeng Nabi rungono. Barang siapa ngelanggengno petang rakaat qobliyah zuhur ambek petang rakaat ba'diyah zuhur, maka Gusti Allah mengharamkan orang ini bagi neraka. Artinya ya diadohno sangka neraka. Wa arba'un qabla zuhri wa raka'atani ba'daha wa arba'un qabla al-asri lan petang rakaat wa arba'un lan petang rakaat qabla al-asri ing dalem sadurunge salat asar. Lan petang rakaat ing dalem sadurunge salat asar. Wa raka'atani jadi petang rakaat qobliyah asar nggih. Nah, ba'diyah asar niku mboten wonten. Jadi ba'diyah subuh, ba'diyah asar niku mboten wonten nggih. Mboten angsal. Wa raka'atani lan 2 rakaat ba'dal maghribi ing dalem sak ba'dane salat maghrib. Ba'diyah maghrib 2 rakaat. Wa salasun lan 3 rakaat ba'dal isya ing dalem ba'dane salat isya. Yutiru kang witir sapa wong biwahidatin kelawan siji minuhunna saking 3. Jadi 3 rakaat ba'dal isya sing ba'diyah iki 2 rakaat sing siji witir ngono maksudnya nggih. Ba'diyah niku 2 rakaat sing siji niku witir. Tak jelasno sik. Jadi ngaten, iki mau disebutno pira? Sunnah ratibah wonten pinten wau 17 rakaat. Ayo dihitung. Sing pertama 2 rakaat fajar, loro nggih. Yaitu 2 rakaat sebelum atau qobliyah subuh. Wa arba'un qabla zuhri 4 rakaat sebelum zuhur atau qobliyah zuhur. Ya, loro tambah 4 pira? 6. Wa raka'atani ba'daha 2 rakaat setelah zuhur, ba'diyah zuhur. Berapa? 8. Ya meskipun ning hasyahid sebutke disunahno tambahi loro meneh dadi 4. Iki 8 wis melok ning kene iki sik. Melok ning syarahe sik. Wa arba'un qoblal asri. 4 rakaat sak qobliyah asar dadi pira? 12. Wa raka'atani ba'dal maghrib. 2 rakaat ba'diyah maghrib dadi pira? 14. Wa salasun ba'dal isya'i dan 3 rakaat ba'diyah isya. Yang satu yutiru biwahidatin minhunna, yang satu itu sebagai salat napa witir. Jadi total kabeh pira? 17. Ya. Nek tambahi wau ba'diyah maghrib ba'diyah napa kok ba'diyah zuhur loro tambah loro 4 berarti totalnya 19. Tapi nek pemene witir gak dikatutne berarti totalnya adalah 18. Wes. Wal wahidatu ayo iki ngomongke salat witir. Wal wahidatu lan utawi sak rakaat hiya wahida aqallul witri iku sithik-sithike salat witir. Nah, dadi witir iku artine witir napa? Rungono. Artine witir iku adalah ganjil. Ya napa ganjil. Witir artine napa? Ganjil.
Jadi jumlah rakaate ganjil. 1, 3, 7 niku ganjil niku. Nah, nggih paham nggih niku napa witir. Lah maka sithik-sithike witir niku berapa? 1 rakaat. Nggih, iki wal wahidatu hiya aqallul witri. Ya, sak rakaat niku adalah sithik-sithike napa salat witir. Ya, tapi batas minimal sempurna, batas minimal dianggap sempurna iku adalah 3 rakaat. Nggih, 3 rakaat. Nah, jadi 2 rakaat. Biasanya nak salat witir pas wae iku ya. Solu rakaataini minal witri, 2 rakaat dari sunnah witir. Terus bariku solu rakaatal witri, ya sak rakaat. Jadi iku mau. Jadi 3 iku 2 terus bariku tambah 1. Iku sithik-sithike sempurna. Ya. Ya sithik-sithike dianggap sempurna. Tapi kok misal nyukupno 1 tok, sak rakaat tok. Witir misal ki ba'diyah wis bar ngisa iku ya, sampean pengen nglakoni salat witir sak rakaat tok. Oleh ra apa-apa. Paham nggih? Angsal mboten napa-napa. Tapi batas minimal sithik-sithike dianggap ya batas minimal dianggap sempurna adalah 3 rakaat. Wa aksaruhu lan utawi akeh-akehe salat witir ihda asyrata iku 11 rakaatan apane rakaate. Nggih dadi niki napa jenenge akeh-akeh salat witir berapa? 11 rakaat, loro, 1 niku. Wa aksaruhu lan utawi akeh-akeh salat witir ihda asyrata iku 11 rakaatan apane rakaate. Dadi sing akeh-akeh niku pinten 11 rakaat. Lah kapan waktune salat witir kapan? Iki. Wa waktuhu lan utawi waktune salat witir baina sholatil isya'i iku tetep ing dalem antarane salat isya wa tuluil fajri lan terbite fajar shadiq. Jadi salat witir dilakoni kapan? Yaiku antarane ya setelah melakukan salat isya, nggih. Napa antarane setelah nglakoni salat isya awian terbite fajar shadiq atau subuh. Lah nek dilakoni sadurunge salat isya pripun? Ya, maka dianggap iki delok. Falau autara mongko lamun salat witir sapa wong qoblal isya ing dalem sadurunge nglakoni salat isya. Dadi qoblal isya niki mboten waktune salat isya tapi nglakoni salat isya ing dalem sadurunge nglakoni salat isya. Amdan nggih secara jarak au sahwan utawa ora jarak. Utawa gak ngerti misalkan lam yu'tadda mongko ora dianggap ora dihitung bihi kelawan salat witir mau salate iku mau. Jadi misal ana wong urung nglakoni salat isya kok nglakoni witir maka ora dianggap iki. Ya, maka iki ora dianggap. Ya, jadi nek wong sing jarak nggih nek wong sing jarak ya gak dianggap sebagai salat witir ya gak dianggap sebagai salat sunah liyane. Lah nek wong sing ora jarak niki dianggap sebagai salat sunnah mutlak engko ngoten. Ya begitu pula wong sing gak ngerti ya dianggap sebagai salat sunnah mutlak. Tapi wong sing jarak maka ya duka sah napa boten ora dianggap sebagai salat witir juga ora dianggap sebagai salat liyane. Wes niki niku mbahas salat witir mau nggih. Saiki mbahas sharatib muakkad. Lho mau sing disebutke nggih salat rawatib yaitu salat sing ngiringi barengi salat fardu. Mau kan ana pira mau? 17 nggih. Ada berapa? 17. Jane nak salat witir gak dihitung ke. Janjane kan salat witir nggih mboten rawatib niku. Nek witir mboten dihitungke ya 16 kok. Utawa nek pemene tambahi sing ba'diyah napa mau zuhur 2 rakaat tambah rakaat 2 rakaat lagi ya berarti 18. Tapi tidak semuanya itu adalah rawatib muakkadah.
Salat sunnah ratib sing muakkad, sing banget disunahno. Lah sing banget disunahno cuman 10 niki. Ya. Iki sing banget disunahno ana pira? 10. Waratibu lan utawi salat ratib. Salat ratib iku apa piye? Salat sing ngiringi salat fardu. Salat sunnah sing ngiringi salat fardu. Al muakkadu sing dikuwatake. Mesti disunnahno sunnah sing kuat. Mindalika saking mengkono 17 kullihi ya kabehane 17 asru rakaaten iku 10 rakaat. Nah, dadi iki sing sunnah ratib sing muakkad ana 10 tok. Nggih, ana 10. Iki nek iso diamalno nggih sae niki. Nggih, nek iso diamalno sae. Napa mawon? Ayo. 10 niku napa mawon rakaatane rupane 2 rakaat qabla subhi ing dalem sadurunge salat subuh. Jadi qabliyah subuh 2 rakaat. Nah niki nggih iki sing diantara nggih sunah-sunah rawatib liyane sing paling utama niki. Sing paling utama, sing paling afdol adalah 2 salat napa qabliyah. Ya 2 rakaat salat qabliyah subuh. Ya. Nggih 2 rakaat napa qabliyah subuh. Niki sing paling napa utama. Ya bahkan wonten teng setunggal hadis ya bahkan wonten teng setunggal hadis niki Kanjeng Nabi nate ngendikan ya nek sampean pengen luweh nggih iki nggih durung hadis iki mangke tak sebut nggih. Jadi lebih baik daripada dunia seisine iki 2 rakaat qabliyah subuh. Dewe Kanjeng Nabi rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat qabliyah subuh ya, 2 rakaat qabliyah subuh itu lebih baik daripada dunia dan wa ma fiha, apa yang ada di dunia iku mau. Nah, jadi sampean kok nglakoni qabliyah subuh 2 rakaat iku padha karo sampean luweh nglakoni nggih perkara sing luwih apik daripada donya dan seisine. Nggih. Jadi niki diantara salat sunnah rawatib yang lain qabliyah subuh niki sing paling utama karena ada hadis iku mau. Ini mau rakaatal fajri rakaatani qabla subhi ya 2 rakaat sadurunge subuh, 2 rakaat qabliyah subuh, wa rakaatani qabla dzuhri lan 2 rakaat sadurunge zuhur. Qabliyah zuhur 2 rakaat qabliyah zuhur niki nggih juga sunnah ratib yang muakkad. Wa rakaatani ba'da dan 2 rakaat setelah zuhur. Nah niki nggih ratib muakkad. Jadi 2 rakaat qabliyah subuh, 2 rakaat qabliyah zuhur, 2 rakaat ba'diyah zuhur. Wa rakaatani ba'dal maghribi dan 2 rakaat ba'dal maghribi sak ba'dane salat maghrib. 2 rakaat ba'diyah maghrib. Wa rakaatani ba'dal isya dan 2 rakaat setelah isya. Ya, asar gak ono niki asar. Nggih. Jadi sing muakkad, sunah ratib muakkad ada 10 rakaat tadi. Ayo hitung bareng-bareng. Berapa? Qabliyah subuh 2, nggih. Qabliyah subuh 2. Terus qabliyah zuhur berapa? 2. Terus ba'diyah zuhur asar ana ora? Qabliyah atau ba'diyah gak ono. Terus ba'diyah maghrib 2, nggih, ba'diyah maghrib nggih. Ya, ba'diyah maghrib 2, ba'diyah isya 2. Nggih. Dadi subuh qabliyah loro, zuhur qabliyah loro, ba'diyah loro, terus ba'da niku napa? Maghrib ba'diyah loro, terus isya ba'diyah loro. Totale pira? 10 rakaat. Niku napa sing sunnah muakkadah sangka salat rawatib. Nggih, salat rawatib. Wasala sunnah wafilan utawi telu salat sunnah muakkadatun kang dikuwataken. Nah mau sunnah muakkadah rawatib ya sing rawatib niki salat sunnah sing muakkad tapi sing secara mutlak ya. Ya mboten napa sing rawatib mau. Muakkadatun kang disunnahaken.
ghairu tabiatin kang orang ngikuti lil faraidi maring pira-pira salat fardu. Apa wae ahaduha utawi salah sijine telu salatul laili iku salat bengi. Ya iku napa? Salat bengi. Maksudnya salat bengi niki sing dimaksud ya adalah salat tahajud. Nggih. Napa salat tahajud. Jadi salatul lail atau salat qiyamul lail nggih. Iku lebih umum daripada tahajud. Nah tahajud niku disyaratkan harus tidur terlebih dahulu. Batu isya sampean turu terus batu niku nggih nglakoni salat iku jenenge salat napa tahajud. Tapi nak salatul lail sampean kok misal saiki nglakoni salat sampean kan durung turu nglakoni salat iki ya termasuk salatul lail. Ya lebih umum daripada tahajud. Nah tahajud niki disyaratkan harus sudah tidur terlebih dahulu. Nah niki koreksinya Imam Bajuri, seandainya kok beliau ngendikan salatul tahajud iku lebih utama daripada salatul lail. Siji salatul lail, salat bengi atau salat tahajud. Wan naflul mutlaqu lan salat sunnah al mutlaqu kang mutlak, salat sunnah mutlak. Fil laili ing dalem bengi. Ngene, wan naflul mutlaqu lan utawi salat sunnah mutlak fil laili ing dalem bengi afdalu iku luwih utama daripada minan nafli daripada salat sunnah al mutlaqi kang mutlak fin nahari ing dalem rino. Ya. Jadi iki bahas salat sunnah mutlak. Salat sunnah mutlak iku pripun? Ngono, salat sunnah mutlak iki salat sanggir salat ngono ya. Salat sunnah sing mboten dijenengi. Nek kaya duha kan ana salat ana napa jenenge salat duha. Salat tahajud ana salat tahajud. Lah salat sunnah mutlak sanggir salat. Sholli aku niat salat. Allahu akbar. Misal saiki misalkan wektune. Ya iku jenenge napa? Salat sunnah mutlak. Lah engko ana kalane salat sunnah mutlak ana kalane dilakoni di malam hari, ana kalane dilakoni di siang hari. Ya. Nglakoni salat sunnah mutlak dilakoni di malam hari iku luwih utama. Ya salat sunnah mutlake lebih utama daripada dilakoni di siang hari. Paham? Nah, iku ngoten. Dadi perbandingan apa meneh bengi dilakoni bengi utawa rino, maka luwih utama sing bengi. Lah, bengi iki nggih, bengi niki dilakoni ning tengah wengi apa ning ya sepertiga terakhir malam apa sepertiga awal lagi. Wan naflu ulan utawi salat sunnah mutlak mau wasatal laili ing dalem tengah-tengahe bengi afdalu iku luwih utama. Summa akhirahu mongko nuli akhire bengi afdalu iku luwih utama. Wa hadza lan utawi iki liman qassamal laila liman kedue wong qassama kang bagi sapa man alaila ing bengi aslasan nggih sepertiga. Emang ngene apa? Jadi bagi pertelon. Ya. Jadi misal iki mau padha-padha bengine sing luwih utama mana? Ya kanggo wong sing bagi bengi dadi telu niku ya niku luwih utama dilakoni ning sepertiga malam yang tengah. Terus baca niku sing utama meneh setelah sepertiga malam yang tengah, sepertiga malam yang akhir. Ya, baru sepertiga malam yang awal. Iku ngoten. Wasani lan utawi kang nomor loro salatud duha iku salat duha. Iku mau pertama salat bengi nggih. Salat bengi ya mencakup salat tahajud barang mau nggih atau salat sunnah mutlak nggih padha ae. Salat sunnah mutlak sing dilakoni ing bengine. Wasani lan utawi kang nomor loro salatud duha iku salat duha. Wa qalluha lan utawi sithik-sithike salat duha rakaatani kurang rakaat. Wa aksaruha lan utawi akeh-akeh salat duha sinta asyrota iku 12 rakaatan apane rakaate. Jadi nggih napa jenenge
Nggih, di antara salat sunnah sing muakkad meneh iku napa? Salat duha. Salat duha iku nggih salat sing dilampahi ketika waktu duha. Lah, sithik-sithike pira? Sithik-sithike salat duha iku 2 rakaat. Berapa? 2 rakaat. Lah, engko nak batas minimal dianggap sempurna iku 4 rakaat. Nggih. Tapi kok misal nglakoni 2 rakaat tok, 2 rakaat tok, oleh ra apa-apa. Nggih, angsal. Nah, tapi batas minimal dianggap sempurna berapa tadi? 4 rakaat. Lah, batas maksimale ning kene disebutno 12. Tapi niki pendapat sing dhaif. Nggih. Yang muktamad, yang sahih, nggih, yang sahih muktamad maksimal salat duha berapa? 8 rakaat. Sampeyan tulis ya. Jadi sithik-sithike salat duha berapa tadi? 2 rakaat. Akeh-akeh berapa? 8 rakaat. Iki menurut pendapat sahih yang muktamad. Ya. Iku ngoten. Wa waktuha lan utawi waktune salat duha kapan minirtifa isyamsi ku sangking ya munggahe matahari ila zawaliha maring lingsire matahari. Ya, mulai munggahe matahari setelah terbit terus munggah kadar 1 tombak nggih. Ya, terus sampai kapan? Sampai nggih matahari ning tengah-tengah terus mulai geser ke arah barat. Nggih. Sampai pol zuhur gampangane ngono ya, sampai pol zuhur. Dan niki waktune salat duha. Ya, kama kaya perkara keterangan kala kang ngendikan hu ing ma an-Nawawi sapa Imam Nawawi fit tahqiq ing dalam kitab tahqiq wa syarhil muhadzab lan syarah muhadzab. Terus sebagaimana yang dijelaskan oleh Imam Nawawi dalam kitab tahqiq. Ya, kitab tahqiq niki kitab terakhir Imam Nawawi. Terus di kitab syarah muhadzab atau majmu' nggih. Niki nggih sama ada keterangan kayak gini juga. Wasali sulan utawi kang nomor 3 salatut tarawih iku salat tarawih. Tarawih iku artinya tarwihah. Tarwihah iku apa? Istirahat. Tarawih, nggih tarawih iku jamak dari tarwihah. Tarwihah artinya apa? Istirahat. Nggih, apa istirahat. Kenapa kok salat iki diarani tarawih? Soale ndok biyen nggih para orang-orang terdahulu zamane sahabat, zamane tabi'in niku nggih sing ning Mekah nggih. Iku nek nglakoni salat tarawih 4 rakaat terus badhe niku istirahatnya dilakoni dengan tawaf. Terus bariku 4 rakaat meneh istirahatnya dengan tawaf. Ya. Terus istirahat berarti kaya ngono kuwi. Nah, mlane diarani napa salat tarawih. Kenapa? Karena ana istirahat-istirahate ning ngono. Ya. Wahya lan utawi salat tarawih isruna iku 20 rakaatan apane rakaate. Bi asyri taslimatin kelawan 10 salaman. 10 salam. Jadi salat tarawih jumlah rakaate pira? 20. Nggih. Iki sing diijma oleh para ulama salat tarawih adalah 20 rakaat. Jadi aja sampai ya sekatutan wong sing ngarani salat tarawih iku 8 rakaat gak ya. Jadi salat tarawih adalah 20 rakaat. Meskipun kok misal kesel apa piye dilakoni 8 rakaat ya ora apa-apa. Nggih, dilakoni bahkan 2 rakaat pun nglakoni 2 rakaat pun ya ora apa-apa wis entuk kesunahan salat tarawih. Ya, tapi asline salat tarawih berapa? 20 rakaat. Nggih. 20 rakaat bi asyri taslimatin 20 rakaat ini dengan 10 salaman. Jadi 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Fi kulli lailatin ing dalam saben-saben wengi min Ramadan saking Ramadan. Ya, salat tarawih niki dilakoni di setiap malam daripada malam-malam bulan Ramadan. Ya. Wa jumlatuha lan utawi jumlahe salat tarawih khamsu tarwihatin iku 5 tarwihat. Tarwihah iku mau istirahatan. Jadi jumlahnya ada 5 istirahatan. Artinya apa?
dua rakaat terus baru ku mandek istirahat dilakoni dengan apa anak sing mau nang Mekah mau dengan cara tawaf ya dengan apa cara tawaf terus bariku engko wis bar dua rakaat tawaf istirahat dilakukan dengan tawaf kemudian dua rakaat nah seperti itulah nggih seperti ini ku maka totalnya berapa ada 20 rakaat nah setiap petang rakaat istirahat berarti totalnya ada berapa ada 5 istirahatan 5 wayan wilan niat asyakhsu sapa wong suwiji fi kulli rakaataini ing dalem saben-saben rong rakaat minha saking traweh sunnat tarawih ing sunnah traweh jadi niate usolli sunnat tarawih ngono ya aku niat salat sunnah traweh iku niate salat traweh nah sampeyan makmum ya makmuman lillahi taala au qiyam Ramadan utawa niat jumenengi Ramadan. Jadi niate traweh niku wau ana kalane sunnah traweh, ana kalane qiyam Ramadan. Jumenengi napa Ramadan, qiyam Ramadan. Oleh rapopo. Walau shallalan lamun salat sapa wong arba'an ing petang rakaat minha saking salat tarawih bitaslimatin kelawan salam wahidatin kang siji lam tasihha mongko ora sah salate. Jadi kudune rong rakaat salam ngono ya. Ora oleh petang rakaat salame ping pisan tok. Petang rakaat lagi salam. Mboten angsal. Kok misal nglakoni salat tarawih 4 rakaat mboten dua salam mboten tapi petang rakaat lagi salam dengan satu salam pisan mau maka ora sah salate nggih paham nggih dadi kudu berapa 2 rakaat wa waktu halan utawi waktune salat tarawih baina salatil isya'i ku tetep ing dalem antarane salat isya wa tulu'il fajri lan terbite fajar shadiq utawa subuh. Nah, jadi waktunya sholat tarawih niku antarane setelah melakukan sholat isya ya baina sholat isya mesti mboten waktune tapi ya wis nglakoni sholat isya. Jadi kok misal sampean nggih jadi disyaratkan setelah melakukan sholat isya nggih. Kok misalkan sampean sholat tarawih takone keri durung sholat isya imame jamaah liya iki wis nglakoni sholat tarawih sampean durung nglakoni sholat isya ya sing liyane wis terus bariku wis lagi nglakoni salat tarawih. Maka sampean bagaimana? Apakah langsung salat tarawih? Mboten. Carane piye? Salat isya sik lagi melok salat tarawih. Paham? Paham mboten? Nah, niku ngoten carane. Ya. Lah adapun sampean kok pengen dadi makmum ya ora apa-apa. Imame niati salate sebagai salat tarawih. Sampean makmum mbok niati sebagai salat isya oleh rapopo oleh nggih hanya saja karena imame rong rakaat tarawih kan rong rakaat mau nggih sampean ya kudu nambahi 2 rakaat maneh salat isya sebagai salat isya paham jadi nggih perbedaan napa jenenge perbedaan salat itu tidak mempengaruhi dalam keabsahan jamaah ora apa-apa asal masih gerak-gerike masih sama nggih jadi kok mau salat tarawih ya gerak-gerike ya ngono kuwi padha ae nggih mboten ya engko ngadeg maca Fatihah terus bae ruku i'tidal sujud duduk antara dua sujud terus engko ngadeg meneh lanjut ke rakaat kedua dan koyo ngono kuwi kan koyo ngono. Lah salat isya ya ngono kuwi hanya saja 4 rakaat ora apa-apa. Ya jadi ngikuti 2 rakaat yang ngikuti imam mau terus badhe niku engko sampean imam wis salam sampean nambahi 2 rakaat. Gak masalah karena iki gerak-gerike niku masih sama. Nggih, gerak-gerike masih sama. Beda nek gerak-gerike beda. Contohnya apa? Imam salat jenazah sampean salat isya. Oleh mboten? Mboten angsal. Imam salat jenazah gak ono rukuke, gak ono sujude kok. Ya mboten angsal. Begitu pula misal imam iki mau salate salat grono.
Yang mana salat grono niki ngadeke ya di antara kefiyahe salat grono ngadeke dua kali. Nggih. Ngadeke napa dua kali. Salat grono wis kok sing dua kali kok. Grono nggih. Ya ngadeke napa dua kali. Jadi napa jenenge apa jenenge ngadeg Fatihah terus bariku rukuk terus bariku ngadeg meneh Fatihah meneh. Nggih. Nah, kok koyo ngono imame sampean salat Isya biasa, maka ya mboten sah. Kenapa? Karena ada perbedaan gerak-gerike. Nggih. Paham nggih? Jadi sebaliknya teng mriki. Salat Isya dilakoni kapan? Salat Isya. Salat tarawih dilakoni kapan? Yaiku antarane setelah ngelakoni salat Isya ambek terbitnya fajar shadiq atau salat subuh. Nggih. Iku ngoten. Ya. Jadi mboten asal dilakoni sadurunge ngelakoni salat Isya utawa setelah terbitnya fajar shadiq atau salat terbit atau masuknya waktu salat subuh niki mboten asal nglampahi napa salat tarawih iku mau. Nggih. Pun sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.